Semangat sedanten ya Mas. Semangat. Nah, besok ten pundi? Masya Allah. Sekedap-sekedap. Wah iya. Pripun Pak? Lah kok ajeng ngelungke setoran arisan kuwi. Wah iya. Oh ngoten nggih. Jimpitan barang kelakon tek ya Gur ya. Kandhane kok. Monggo daharian Pak. Nunjuk niku diunjuk tenipun telas Pak. Iya. Oh sesuk ngene mbiyaku. Ngene apa to Mas? Menawa sik pasangan moro 300 tak pindah 40. Ngono. Metune momor wengkel klenger sanu gletak. Lae. Ger nggih. Nyarengi Sugata Dandalu mengke sing dono swanten melih kalih tak kandhani nika sing ngangge jas. Jas. Nang cedhake. Mboten sampinge nika. Kayak Pak Enoni. Lah nggih niku. Yo. Sapa ngerti nek arep bawa kok Mas. Nah cedhake sik. Iso kelakon dikepel ngono kayak Pardinila. Nggih. Wilujeng dalu Bapak. Ah, salami. Dalu Pak sehat nggih Pak nggih. Ya. Kek noni ten griyan apa piye niki Pak? Kok mboten ngeterke Pak? Mboten Den. Oh mboten. Pun kalih garwane ngono jare. Nggih, Mang Pangkleti niku wau Pak Eko niku wau. Pak Eko nggih ngersak. Pak Eko ngersake lagu napa? Manut ya. Manut sajake iki yo anu Mas, sahabatmu ya Mas ya. Kanca ngene. Kuwi pengawas saking nggone bose dongkrek. Enek-enek apa-apa sing ngawasi kuwi. Nggih. Nggih, kalajengaken lagu te ya lara ati to lek. Iki langgam suwe ra ditokke mulo tak tokke Mas. Iya. Monggo. Nggo pelajaran kuwi. Sing kuwi arep katresnanku tuasan Mang. Monggo. Biyen mula aku lillah dikatrap marang
Bali. Kak heeh ngono tak ya. Ya iya wong wayahe Bali iki ge kanca-kanca wis entuk pasugatan. Nggih. Aku ki Kendang ditokke sing prawan-prawan nggih. Tah cah entuk ya mung iki wir, ya kuwi dirahabi. Nggih. Biyen mulai dikatran marang Matur sembah nuwun. Sang yaning para tamu.